pingine wis teko kono yo pameran ning Londo. Ning Londo sih. Nggih. Aku nek ning Suriname lebari pingine. Oh. Ah ning ning Londo pingine aku mau ngomong gelar Pak Budi. Sing nek ana seniman sing saka Suriname sing ning Londo. Oke oke. Ha jenggo gabu karo karo aku ning kene ning Pak. Ono jo ngene ning ono nang kulon mojo nek ning Rangsang orang juga cikap. Rangsang juga cikap ya. Cikap dan saling mepet kalau kita. Mepet, sing-sing muka ini. Orang dulu, kita orang muka. Tak cai mantan betisan. Kamu kamu aja kita mau bulan baru. Ada lu borong terus kan dari sumber inspirasi. Tapi itu pak. Orang yo, buat grup yo, orang bawa 10 yo. Seniman 10 yo. Oh, mau Jogja. Oh. Dia kan karo pasokan sih. Orang, aku kerja sama karo ambasador. Ambasador. Ya, New York ya. Ini kenal ambasador kayak ya? Iya. Sudah negara kenal? Iya kenal. Aku terkenal loh, Pak. Kenal aja kok gede-gede. Sing gede banget. Ora lah, kucing. Ini kira wong gede-gede kok kancane oke iki. Belajar kancane. Nah, aku nang kono nak nang Suriname nganu iki. Ora gede-gede aku. Ora. Wong gede-gede Suriname ngono to. Tapi ini kan ada kuyon kalau gede-gede. Serius. Apa itu Pak? Kan skill dari apa itu? Nah, kalau Pak Kuman nak wong sing seneng cingisan iki ben nomor mana sih seneng monok nak stok. Sore monok. Wong jadi karo kacang-kacang ini nongkrong. Kecek iki. Kalau miskin. Ya cerai tapi seneng tak wong sing ngono-ngono iki. Grab ya. Makanya awet 6 gitu ya. Aku kumpul nih. Seneng glinding loh. Saya ini berapa ya? Inancester. Inancester karena Pak. No dong. Oh, sudah tak loro tani loh. Si ko, si Rosso. Si Rosso. Nono, kita punya apa kuat? Eh. Seneng pencicilan. Ngerti pencicilan mana? Oke, ya aku coba nanya. Iya. Jadi aku ning kene karo pejabat karo kepala hukum. Tapi dadi akrab. Iya, iya. Dadi kanca. Tapi nek aku bahasane halus, lucu. Iya, yo sewu. Mas, kono ora gelem tenan juga. Nek dijamu, nggih. Nggih. Apa kabar bocah jamu enggak nggih-nggih. Baksi. Kanca. Iya, iya. Sing ngomong-ngomong apa jenenge? Ngomong Jawa kasar sih lucu. Si beset-beset gitu. Oh. Dan dari nangkap. Iya. Tapi dulu dapat. Iya. Tapi nek bosok halus mah. Mana nang Jawa sing nama kasar. Aku ya malah. Aku setuju. Mana Jawa enek Jawa halus. Nek ono ana halus ya ono kan. Pak Warno ya halus. Ya halus ya. Ya kabeh iki umpan papan to. Dadi ono nggon-nggonane, Pak. Iya. Iya, cuma yo kuwi nek dhewe bosok e halus, ora iso akrab. Yo kan. Iya ya. Jadi dulu yo ana batasan orang kepenak, kewu. Iya. Gua ora ngomong iki wis kesalahan. Ada foto kasar lah. Ora. Tapi dulu bojo kuwi alus-alus to kok. Salat kabeh to. Kabeh salat kabeh. Anggere dolan kono. Nah, ta dolan kono disuwi wong free wong arane wong viari kok ulang tahun. Ya. Wis kok mung guna omah karo cangkem yo. Aku yang mana bojoku? Kecuawaan darane dulur iki. Nang dulur kota Pawi kok kecuawaan. Halus mulih. Oke, iya. Iya, iya to Pak Budi. Iya Pak Budi. Ayo. Aku mau mau ya piye? Kadung aku wis ngono to piye? Kon male writer. Kon bang writer. Per ngomong ngene iki kok. Aku dapat male writer. Dok kaget. Orang bosor, orang kotor aku. Ini gua pengen di, kan gua udah dorong, kan ngomong-ngomong
bahasa toh. Oh itu ya. Kowe iki aja ngomong basa ora dulur, aja kaget wong ngene. Heeh. Wis kaya mafia nek ngono. Kok mafia. Aku mbut, kowe mau ngomong kowe digetak aku. Aku ngomong bojoku bareng ngono. Iki nang ngomong gak tak wong. Kowe di luar kowe. Oleh iki yo kabeh buku belajar. Iki. Ada sana. Habis itu bare. Siapa salah belajar? Iya.